pisan. Aku ya matur suwun. Terutama pengrawite ya Pak Bali ini. Sing enong Pak Devito. Sing marahi aku leh kusuluk ya nadyan. Wis ngono kae ya Pak Devito kuwi. Kuwi ya MSN, Magister Seni. Wah. Seni karawitan. Sing ngempel kuwi ya uga semono uga. Kuwi Pak D Narto. Wah, apal lho. Bendinane ya takjak. Ngono. Kuwi ya nganu. Magister hukum karo sing Bonang. Kuwi sesepuhe Ngesti Widodo. Mbah Pomo. Kuwi sesepuh ampuh dhewe. Nadyan tuwa ya ning aku rawani mecat. Biasane nek wis tuwane tak tinggal ning omah. Ning ya kuwi sesepuhe sing mbau reksa. Ampuh lho, Mbah Pomo. Nadyan ngono kuwi. Sak omongan ki ampuh. Mulane iki aja macem-macem karo sesepuh pinasepuh. Heeh. Iki Mas Gareng bisa. Bisa. Engko sik. Iki ya mat-matan sik. Apa? Apa ya? Nduk Dewi sampun. Apa sih Bu? Apa Ibu ya? Simbak. Oh, mboten, nggih. Wah. Nganu wae. Aku yo urung kenalan karo sinden-sindene. Arep lingok sindene iki rada perkiwuh mergo ditenggani karo calon kok ya. Wah. Ini iki ya kudu waspada. Sing sisih tangan kupas iki. Kulonku. Pangcepeng mikrofonipun, Mbak. Nggih, wilujeng enjing, Pak Dalang. Nggih, Mbak, wilujeng enjing. Paring asma sinten? Menika kula Sita. Sita? Nggih. Oh, saking pundi? Saking Temanggung. Pun kagungan garwa? Derek. Saestu. Nggih, saestu. Jenengan nomor pinten? Kula Nggih. 30. 30. Wah, niku cocok niku. Kalih sinten? Mas kula. Nggih. Malah dijodhokne ta niku kula. Wah, mboten napa-napa. Ya Allah. Ning nggih, tesih anu to. Napa? Virgin to. Oh, nggih virgin oh. Oh, Mas Agus. Di nomor urung lagi. Mbak Sita. Nggih. Temanggung. Nggih. Nih sakniki miten pundi? Kula ten Palur ten Solo. Nggih. Ya, Mbak. Nggih. Ngekos. Nggih. Oh, Sinten sing ajeng bayari? nggih Mas kula niku nek kula nggih mboten mantuk. Kuliah nggih? Alhamdulillah sampun lulus. Lulus isi napa? Nggih isi. Oh, isi Surakarta kowe. Nggih, matur nuwun. Lerete. Wilujeng enjing, Mbak. Nggih, wilujeng enjing. Nggih paling asma sinten? Dalang, kula Cynthia. Cynthia? Nggih. Oh, saking pundi? Saking omah. Ora takon. Takon tenan saking pundi? Nggih, alamatipun ngoten. Iya, alamat. Saking Sawit Boyolali. Oh, Sawit. Nggih. Lor kono. Nggih, caket mriki. Oh. Kilen Bangjo. Oh, Kilen Bangjo. Nggih. Kalih masjide pundine? Masjid Ngetan. Oh, Malaysia Silver. Sok tau. Plekmen kalih Mas Garing. Apa nganu? Mantane. Gendakane. Kok mantan pripun to? Lah pripun? Pun sanjang-sanjang. Oh, ngoten. Nganu, pun kagungan putra. Dereng. Saestu. Dereng 3. Oh, dereng 3. Nggih. Lah napa ajeng nambahi sing anu mbok menawa calon dalang ngoten? Sampun. Kula setop riyen. Oh, ngoten. Nggih. Sertu ya Masku kuwi. Mesake men. Kok jenengan iki gur ngejokke Mas terus to? Ya mesake ning omah yang langut gur anu ae. Oh. HP. Oh. Heeh.